Ceritanya apa Mas kok dusun-dusun ning popok wit iki? Iki ceritane mau kerja. Mari ngono iku ana patang truk polisi mudun kok truk mau nyekeli wong kosong. Yo melok melayu sisan. Iki yo ana sing ning kono, ana sing ning kono, tapi aku rene. Proyeke cedak kono lho proyeke. Ning kono cedak kono. Aku yang rusak ning kene. Iya, ini barber sepeda polisi ini. Nah, ono sing kecekel tarung mas? Boyo, orang ono kabar lagi. Muka-muka ya jono sing kecekel. Nah, terus buat bagi anda, ono solusi ini piye mas? Nono polisi mas? Nak bagiku nak eneng polisi, nak awakmu kosong ki, nak kepedok polisi ki, ojo pacakno Bismillah utawa kulhu langsung kabur nu, rasa bukarani pacarnya kursi orang ala ya polisi. Pokoknya yang penting ojo pacakno surat-surat ngene iku Mas yo. Pokoke sing penting nyinceng sual langsung nglatuk ngono Mas yo. Ngicrek kan nggih. Iso yo nak kabur yo aja koyo aku niki gak nggo pakaran yo lesuwen iki. Wis sak jam niki aku. Lah sampean mau melayu mau yo keteteran apa ora Mas? Poh lah aku wis polisine tak jak balapan, Bro. Lah mau sapa sing gejekur kali mau Mas? Wong mau tapi ini rusak mau. Oh mau gak sampean ta Mas? Sing nyebrang mau kedelep-kedelep gak cebol gak Mas? Yo. Gitu. Lumpur tok mau. Lumpur. Kete lumpur tok campur banyu aku yo. Pad keteteran wis ora tau melayu. Padahal aku mau liwat yo masuk suket tok Mas kan lumpur e. Lah alasane pian iku lah Mas yo. Asline yo sampean kaboten awak yo. Ora ngono, iki kasut iki. Kasut iki banyu sak setengah tanggung melayu wabot, sitane tak cangking sepatu. Mas. Ngene lho yo, sajane iki awak dhewe kan menghindari polisi yo. Sajane kan di pikiran sedih, bimbang. Lah iki kok sampean kok malah goyang-goyang kok petakilan. Wong nyawang polisi mau nguber aku. Cik, berhenti Cik, berhenti. Langsung aku wis ra melengak, langsung kabur. Polisine nesu-nesu. Lah iki cara ngono sing liyane ning ndi, Mas? Liyane. Mbok yo, iki aku mau asline ku ana wong 50 asline mau kabur. Cuma yo golek urip dhewe lah. Aku nglesep ning kene aku selen aku mlayu terus. Lah kowe mau pokoke mlayu wong piro, Mas? Yes. Ketemu awakmu bareng iki, Mbak. Kang rombos mau telunan dadine saiki. Siliane mbok munggah ning ndi? Golek urip dhewe-dhewe. Soalnya mau kok Madura wis kadung jegur kali kok mlebu balik munggane ngecipit nututi guriku Mas. Kok ora dipam boyo yo. Wis tuh pinggir kali mau wis njur kali yo. Angger. Ngene yo sing tak omong ya, sing ning Malaysia iki sing kumoso kosong utawa permitnya enggak iso disambung aja-aja gitu aja ya ono. Operasi gedhen-gedhenan iki enggak hoak iki. Nyoto iki aku sing nyawang dengan mata kepala sendiri. Pokoke podo hati-hati kabeh yo. Iya, Mas. Ya wis lah aku tak ngelindung sik ya. Lah iki delok ning kerusuhan. Ono ulo, ono kadal wis ora urus, penting aku ning kerusuhan. Nggih. Sepengertian pengertian antara jengking, Mas. Oh, oke. Ayo, Mas. Oke, pemirsa. Kita mau briefing dulu runding tentang permasalahan pelarian. Iki gak apa-apa iki nek iki lari tek perkara mbai. Sing penting aja lari perkara bojone. Diuber polos melangguyang kuwi.